Ah.
lagi ayo iya aku jolok kene iki lho heh hehehe
Ayo kancane joget tenanan. Kuklik-kuklik juga meneh. Kaya urung mangan modele. Cek cek. Loh, iki dienggo wong loro. Iya. Iku wong loro ya, Mas ya? Kowe kandian. Son rapat tak bunyi. Iya iki. Ora Mas iki. Tasik. Cek cek. Aduh, apa lah? Lah piye? Memang muni piye? Cek cek. Deja nek deja iki piye, Mas? C E K macane cek. Goblok iki ora tau mangan bangku sekolah aku iki.
Saiki tak buktekno. Nek aku ki mudin. Kursi. Jigo kursi. Kursi. Tak dongakno. Iki golek apa leh? Kayak kursi sak mbriyah. Kok iso Lho. Kok iso apa ra ono iki? Salah aku go keplak. Iki adik-adik santriwan ya. Sini. Ya. Duduk kene. Manut apa jarene Kiai Cowet? Kiai Muhyiddin B. So. Urung ide, engko sade, urung. Bismillah. Kowe nek ndongakno nek Mudin iki kudune harus enek apa jenggot, brewok. Pakaiane ngene iki gak boleh. Oke? Tunggu sini tak ambilkan. Gak iki tetek ning pose. Ora oleh nggo ngene iki ya. Ora oleh. Ndak oleh nggo apa? Tak jikono Nganu, seragam khusus untuk Mbah Mudin. Jubah. Iya, jubah. Jikono le, jubah le. Jubah jikono. Ora pantes wae. Kalae cakul mbebasin. Hagrek nang. Luga sing nganteng lho. Para santri wati. Nek lanang apa iki? Lho, santriwani kowe santriwani malah. Santriwati lanang Bu. Santri. Piye? Madhep ngarep. Bon. Nggo ngene iki ya ora oleh. Ngene lho, Wet. Aku mang takok buke karo bapak ki sing jenenge jubah iki enek. Bareng didudono iki, "Wis, Bu, gak apa-apa." Tak nggokno iki aku muni ngono. Lah iya, apa ki terowno paribasan jubah ngono ya? Ya. Paribasane ngono ndek mang ora enek. Timbangane ora jubahan. Modern iki, jubah modern. Kowe nek dikek amplop karo sing di omah, dilebokno kene. Piye? Ya nek kene ora kaya Mudin, gak kaya apa? Sabrek blak lo. Wis gak apa-apa enek kuwi. Minal aizin kok minal. Kowe duduk. Wes meneng. Duduk.
Wes. Matak. Alah. Apa nih ya sing kurang? Oh iya. Apa nek? Lali aku mah. Briwak gudeg ringos ben kaya Mbah Mudin. Jenenge Mbah Mudin ku ya Mbah tuwa. Brengosan ngene. Brewokan. Gak piye? Mbah Mudin. Hei. Wis bari puas tenan. Bari ya San. Wis kaya Mbah Mudin. Mpun nggih Bu, mpun nggih. Oh, mpun ta kandhani kok. Wis jek ora kurang percaya. Kae tekok syutinge kae. Iya bari wis bari wayahe donga didonga korsine klonyo sik Wow. Mama ireng. Ora didogari aku. Berarti modern jaliteng. Aku ora gendruwo Dik. Ses. Engko sik. Wong urung-urung bareng kok amin. Mudin iki sabar, Mas, sabar. Kok nek menek ki aja kene. Mas, siapa ini? Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Kuwi mancen doane iki ngono kok. Ngono bulet, Mas. Lah sing bener piye? Assalamualaikum. Sing ambiak lho, Mas. Sing ambiak. Oh, berarti kurang ambiak. Kok pari ya cah kurang ambiak. Ya. Ireng ben. Oh iya. Sabar wae, sabar. Sabar Pak Saiful ya aja demek ya. Bet. Apa enak wong dongakno. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.
Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wassobihi ajmain amma ba'd. Hadaratil mutaromi. Terusane piye iki? Hah? Hadarati. Terusane piye? Kowe iso to ora? Ora iso. Nek ora iso langsung ditulungno ae. Langsung ae. Gebuki wong kene wis. Aku nduk lali. Aduh. Bengung kok. Nggih. Kula teng mriki kalih rencang-rencang punika badhe ndongake putranipun Ibu sinten niku? Bu sinten? Bu Salamah. Oh iya. Badhe ndongake putranipun Ibu Sumiati kalian Bapak sinten? Sapa? Bapak Suwarji. Warken Bapak sapa mang aku kok lali kok Bapak Parji kalian Ibu Sumartini sapa? Sinten Bu? Sumiati nggih. Putranipun Bapak Parji kalian Ibu Sumiati ingkang Sumiati. Gak sing ngomong Parji mang sapa? Dodo kowe ngomong Parji ya do kowe. Tancot pisan malah ngisin wong ae. Tancot apakno kuwi? Ya maksude tak engko ae nek ya. Bapak Musle kalian Ibu Yanti nggih putrane paring asma Muhammad Malik At-Tamami. Nggih. Mugi-mugi Dek Malik midadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang ngagem ayam tentrem langgeng tumekaning akhir. Jajal untung. Muga-muga Dek Malik ya to midadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang Kuwi ngono ora Dik duwe mantu. Acarane apa? Kitan. Nek Dek Malik rabi. Wong edan kowe. Wong edan kowe. Sopo kuwi? Sopo kuwi kae? Ireng terus. Ireng. Nggih, mugi-mugi Dek Malik midadosa anak ingkang ngabekti marang wong tuwa migunaning tumrap nusa lan bangsa lan sepeda malih ingkang dipun kalormati Bapak Angkasa Ibu Pertiwi Bacik kelawan kidung mugi-mugi kajatipun hamengku gadhe sae salajengipun lan sepeda malih ingkang dipun kalormati dinten pitunan gangsal pun dinten sicul wau pajipe dereng medal-medal Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kipake bu berkat gede bagianku. Kowe ceker aku pupuk, kowe ndas aku gulu, aku suwiwi kowe blutru. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana ngatina fid dunya kasana wa fil akhirati kasana wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Mbok dene keturun niku.
Dia coba gini. Saking kusuke sampe keturun kok. Sumpah. Aku saumur-umur mudin kok ning kene aku lagi ra kajen. Enek mudin dipancal raine. Pacine ame meleot ngene. Ora ngono, Mas. Piye? Ora gor-gor keturun ta piye? Lho aku ki ora keturun. Aku ki jek maca surat. Surate iki surat beda kok, Mas. Beda. Surate piye? Surat cinta. Mataku kok sisa entok. Sitok peteng. Kok aku lagi ning kene lho mudin ora kajet. Suguhan wis ora enek. Ngono ki momo-me mudin akhir bar ndongakno. Ki enek suguhan. Ya mangan, ya ngombe. Kok kudune ki ngono. Bopo kucluk, ngrene jae kowe. Kowe ra gelem rene bojoku tak pek. Loh, ora sido. Ora sido. Gak. Wah, ngene iki lho. Kok sida? Arek endi? Ireng ban. Kok wis sore sera moden-modenan. Iya. Moden akeh ning kene lho ora kajian aku moden. Apa mleh? Ya. Aja ngono Dek. Aku golekno anak bojo arek ra bayari. Kok lho, piye? Wis ora muden-mudenan, wis Ya. Mending Diterusno lakune. joget salto lho. Heeh. Acarane jek akeh, engko jek nek kesurupan bareng mangan terop. Mangan son sak sing duwe son bareng. Ora no. Nanti balekno. Heeh. Ayo Dek. Santo-santo Dek.